Geng-geng, kulon iki wong mudun saking kayangan ning ngacap padan iki kulon rupane kaya niki. Padane kaya baya buntung. Kula ngewulang ten negari ngalengkalang tung makmur urip kula. Mboten dumanuan kaya niku mboten kodhek-kodhek kaya niku. Estu, estu, estu. Lho pengen dadi ndek kaya niku. Rusuk temen. Dadi adine ratu. Kulon iki dare kaya baya buntung. Kula jarang kayu, baik-baik, sepindah mali beriku. Tobat. Wajah nesu karo aku ya, Gong. Bibun, aja nesu karo aku. Langsung juga penjenengan, ini aku manut karo Sorowito. Bibun, aku manut karo Sorowito. Butuh aku supaya kowe matur apa nane, nggih. Kula ngerti. Ini wong sing bingung. Jaren wantun ngaturaken. Kula aturaken mungkin malah geger kaya niku. Kula sebek pikir. Ngiri-ngiri penakawan dempur si sabar mawon. Kula ngerti kang ramane panjenengan ibu panjenengan. Kula ngerti. Amun jaran kaya bali buntung. Ya kok aja nesu karo aku manut karo Sarwita. Manut kali Sarwita aku. Dadi aku arane kaya baya buntung karo kowe manut Sarwita. Oh lo. Paringi yatra tak weni duwe 100. Urung marem urung tak urus Sarwita. Wong udah dol satu, tekan ngendi, tekan urus urusan, tekan ni tak urus kok, tak urus kok, orang terima. Sejak jumlah nombor aku jarang kali banyak buntung, kadingin. Ya, abot punya jangan bingung, nyam dia bingung pikirannya, bingung duit. Apa kau nyolong, mau nyawar tu nyolong, apa kau ngutil, mau nyawar tu ngutil. Tadi nyong adil rika kali satu, ya satu. Urus tiada ada urus-urusan enggane paredang saketan nyung saket nyung ene orsidang ngurus mbok yo ora wis paredang yo ora tobat dadi nyatane kok ngerti kok nggih ngertos Sudarmaku Rad Sambut seda ingang Kula terakan kalau wau Prabu nata kewaca Lanjut sehingga dani Prabu nata kewaca Gini ku Janoko Yang ngono sehingga dani Wong tuaku ke Janoko Enggit Priyatin waspoku mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemeting gusti gelung rinosat sekarnya Rinemeting gusti gelung rinosat sekarnya lajeng ibu kula nyekta dipun setanipun Sudarma kula ngerti hadiku wis kowe meneng yen togok ojo kepalang tanggung
aku ngerti yang tau kegundwe kocok setorotan gambar-gambare di tangan topo dokan kodemul yang kasih dan hati togo kinduwe kok aku tak mirsani kok togo koco sesorotan jimatung aku tak mirsani yen ono gambare Sudarmaku kang sekundur meringkati dan yati sedo dari Janoko si keparat gambare kok pisang ngendiroko nganmu tiba sukmane kontrak katingan lirku mlayanging potro kang katiuping samirana mandra Togok sawise aku mirsani kaya-kaya Sudarmaku Prabu Natakawaca kok kaya aku wong nggih padha Kakang Prabu kula tingali gambaripun ing awal bedipun tata sesorotan ya tos mirip kalian Kakang Prabu lah adikku Lokalati adikku nuno ini kepaling pun Kakang Prabu durung arem aku yang durung mati ini jalan itu aku dodo muntap lir kinetap kumejot padoning lati Netro kocak ngundaran diri jajabang mawi ngowing wengis Bunti nami Kakang Prabu kemau dengan su senajan gro wanita kalau pada ngapeti Sudarma kula dereng marem anakku nami kula dereng nyirnaken satriya maju para Raden Janaka ingga mereka kepalingipun Kakang Prabu Dinten menika kepareng kula midhalke wati obolo saking manek mak aja susuk sabar Amun kepareng tanggung Kakang Prabu panjenenganipun Janaka dipun dosa Janaka dipun colong dipun pejahi wonten mriki kangge pangewan-ewan menapa sanipun ngluruk dhateng Kasatyan Madukara prayogamu priye gum priwirita ya barang ina wis kan iya sangel kaduwe ning ya parang apa diatur pirsa tunggung badhe
nyolong Janaka sinten? Becik aku diampun. Becik aku wae kok mboten. Sakti Priyogi Gusti kula Prabu kemawon. Bumi loko tenimbang panjenengan. Sebab apa? Kok aja ngeremeh karo aku kok. Senajan aku wanita. Ora ngeremeh karo aku kok ora ngerti mereka kadigdayanku. Nggih sing nggih. Kira-kira menang apa kalanya tak lugi merana. Mungkin sami sabar, sabar, sabar mawon. Kula mboten badhe mogok mboten wonten kadungane niki. Yunjur kepriye kok? Sing tetok Janaka kudu mati. Janaka kudu mati kok. Nggih. Karmu kepriye kok? Ngluruk mriku. Aluwung deluruge tinimbang ngluruge. Kebalik kan? Piye? Kebalik. Kebalike. Suka ngluruk tinimbang deluruge. Prayogane piye? Rita gada pamanggi suka ngluruk. Suka ngluruk. Pamre apa? Yen ngluruk. Ngluruk niku rusak-rusak negarane mungsuh kaya niku. Rusak-rusak negarane mungsuh. Ning ora bener itu suka dilurugi. Sebab peperangan negarane dheweke alu-alu buntung ana piye. Iya sajane peperangan negara dheweke alu-alu buntung ana, tapi kan akeh kewulat sing sing korban perang aja kuwe. Perang gedhen-gedhen antara negara karo negara. Kuwi mesti ana korban. Cilike korban dunia, beranak gedene korban ragat, gede maning korban nyawa aja kue, dipikir wis pamikirmu kucing biasa dirake Gustimu Ratu sing wis padha tau peperangan gede lho ngono kaya niku kaya iki mawon. Ampun dulur gikrin. Ampun agar-agaran luruk dingeringer diiku-iku Janaka dipendhet debuk sampun iki. Mboten badhe ngertos mungkin nang sing duta sing nyolong niku sang ngriki mriku milih sinten ingkang saged mlebet kata Dharma Dukara. Ya ora bae kan. Nyolong kuwi nyolong wong. Yang gampang ya angel. Angel sing ditolong urumat iku angel. Kesek nang kebon titir kidang bututan. Angel sing ditolong ngerti karep gelem ditolong lha iki malah gampang ya gue. Kuwi lah dalah. Sing kinanmu kondo togok. Mun ngene iki mau. Ya ya. Ditolong sing nyolong ora kewenangan sanalika. Awas tutur tenimbang titir ya ngerti. Yo yo. Awas tutur tenimbang titir. Iya. Becik suwe-suwe ketitik, alah suwe-suwe ketarak aja gue. Ngemutin kan gak ngomong aja gue. Iya. Ini mungkin kudu, kayak kudu. Ya sih, gue balik, tolong balik kena dingin. Si nyolong. Ini bangannya Gusti Ratu suka Gusti Lokawati. Aku manut karo pinemu ke langgung saya ingkang nyolong penyegangan kemauan. Jangan-jangan saya malah bingungi. Mengko anggar si nyolong Gusti Lokawati orang tegelora dadal baik. Wong kaya pria yang lemeran ayo gue. Loh kok ngarani aku orang tegel ke pria. Ini berapa sultan mau Janaka niku kagungan kancingan lancuring jagat. Kancingan apa kan? Kancingan beslit loh. Oh iya. Gada beslit lanang jagat. Niku nguasani widadari, nguasani wanuja, nguasani raseksi ke niku. Sebagai Janaka niku ada seneng sindra mawon. Sing disenengi mesti purun. Ini kan milik. Milik apa ya? Mboten nate seneng tiang sing pun gak ada kewajiban kaya niku. Nah, iku jaturna. Sebab apa ya? Sebab pun seneng tiang gak ada kewajiban niku jenengane ngerusak pager ayu. Ujare Rita sing pun tau nglakoni. Lara-lara ning ati wong dibojo dirusuhi kaya niku.
bener kan ngiritan iki semuntah ngelakoni telek kok jadi kepercaya cengkena teka-teka dino iki aku kudu budal kaya iki tapi tak lebetin pemikiran awet min penyelan ngang nyolong melepet dengan kasatir madukara periksa janoko alalah sinten tiang etri nyawang janoko pitung kedeping beripat niku mesti kedanan niku mesti kedanan niku yang aku orang orang dari sinten napa meri penjenengan tiang etri nyawang janoko pitung kedeping beripat niku mesti lepat katurgane kendir kendir niku niku jan asu niku napa meri tiang etri tiang galer nyawang janoko sakit kedanan napa meri tiang kewan nyawang janoko dan kedanan kewan bangkane kaya niku napa meri kewan watu nyawang janoko kedanan kok gue ngomong aja ngoblu waktu sih kedanan kok ya kedanan jadi yang ngerenat dan janoko meyos neng gili waktu benteng pinggir gili mbak mbut mbak mbut kepengen dia pindah gini gue terus kaya aja kesuan aku nunggu supaya aku bisa nyusok janoko aku tegel aku rale meran kok doyo-doyo janoko nyedani sudah rumah aku kok gong isi secetik dulu tak ngerti ini ibuku siapa? Loh ini mari juga beriku tos setengah dalu mboten mboten rambung tak aku niku ini ku awit niku jamannya kang ramah suwagi ngamuk mboten kayangan nyuwun Betari Supraba dewa mboten marengaken geger kang ramah nata kuasa ngamuk dewa mboten-mboten si kuantun ini ku kadang ini gantarin atur kula dewa menjago tengah sepada ini ku janoko sing sabuk mertapa wonten gua minta raga jeneng begawan ciptaning sepundut wonten dewa ngejagoning dewa ini ku cekake mboten rampung sedalu mun ngaten mawon ini penjengan bagi yusa janoko mangga nanging penjengan tindak wadya bala saking manik mantoko berungkat kimpul kedang iring-iring cindakipun penyengan saking tebian wonten menapa-menapa dipun penyengan bala saking manik mantaka pun sameting damel yen ngono aku selalu banget dong sana
tolor ke bumi. Kula nuwun dawuh timbalan. Nyawa-nyawa papunen kula nuwun dawuh timbalan nuwun. Undang nomor kabeh pamanggih uta. Dina iki brongkat kimpul krok batok tetar wijen. Bolo-bolo kan atos balunge kulit-kulite landhep gamane. Baris pendem ngiring adiku Lokawati. Bejane bisa ndusta Janaka, ora konangan cilakane konangan anake peperangan. Aja kepalang tanggung males hukum. Bumi Madukara, bumi Ngamarta. Anake blabur getih sarap balung ganggeng rambut kerikil untu cencoh peripat. Mangkato dina iki pun kakang tak manjing mring sanggar pasepen nyuwun nggroho peparingi Eyang Betari Durga bisa ndhuta Janaka mulih slamet nyuwun tambeng pangestu kok Prabu pepundhen kula. Aja turu sore kaki dewa ngelang jagat nyangking dokter sekare di ngontong.